nek gelem nembang kutut manggung ki ya apik ya kena dirasake ya Gong. Wah iya. Padake SSN e. Wah iya. Sarjana seni e. SSN. Sasana Inggil. Lho ngapa? Kowe iki ngapa ya aku ora ngrasani kowe kok. Nyindan anggere karo panganan kok. Lah iki ganggu e. Mengganggu apa ya ben genti tating, anting lho. Wis dibuka ting. Ayo, apa ndelok kaya apa isine? Ya padune kowe kepengin nek ora. Ya. Aku ki soalé nek karo panganan modern ngono kuwi ora tau kenal. Oh, pangananku ya bangsa panganan tradisi, putu. Ning Nggih, siap engko Pak Dukuh pugeran mau ndikon munggah kon nembang. Oh iya. Ndak ming slita-sliti glelang-gleleng. Sok sibuk. Piye to? Wong kon namung tamu lho. Heeh. Iya go teko kok. Ayo monggo langsung dar monggo. Monggo lajengan kemawon. Kula nggih. Wah. Bul ming golek barengan. Yo. Sewajarnya kok manas apa-apa terus beriso pisan bundet pancen yogane njaluk dilondre kabeh. Nyebai ya. Sak cakep. Wah. Tepuk tangan. Edan lah. Ayo wong piye nyanyi ya nembang ya nganggo wah ora kata kong aku nek ndek kutut kaya ngono ki tak jupuk tak palu ndase kutut kok aleman mangga peteng asri
Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Nyawa mangga. Mangga mangga. Mangga. Nano neno midhanget ing kangsa Sugeng Sugeng rawuhipun para tamu. Nah, ya iki ya lebokke gamelan. Heeh. Tutupi terpal. Lho. Iki maksudnya iki ora kok sindene lebokke gamelan iki ora. Iki sindene iki nyuwara terus dileboni gamelan. Edan po. Ayo, Bagong rasa ngomong pokoke Bagong tempiling tenan ora. Eno ndedetung iki mlebu gamelan. Ya. Mangga. Iki dituntut napase dawa pira swara kowe. Ah iya, nek kira-kira mandeg durung nganti rampung langsung tendiang wae to. Ah iya. Ah, iki aja nganti mandeg. Oh. Ngono ya. Omben, mangga. Omben. Ya. Ben. Iyan. Wah, nyeneng ya. Nana manuke kutut atak. Omen nana. Ya. Piye mau? Bener.
nana manune Pak Sino iya bagus